Lembu Klono Seto. Kali oleh ngatas angin. Kali ngatas angin. Nakus boyong Widowati. Terus mekar. Kena ke bisa mboyong Widowati. Ono pitukon. Yen to gagak Endro, depapan depan Bantolo. Oi. Toi, oh, oh. Oi, oh. Oi, oh. Oi, oi. Peperangan Rana sing kalah kenyadek pepranopo sing kekar Tanpa guna. Aku duta sing balung kandhe kulit lawan kowe. Lembu Klono Seto. Yen kowe kuat nampani. Ajiku kapan to? Sumpah. Aku kepen jajal sepiro to? Blake kadamu. Nek kowe mati koyo ngene. Aku bakal kelakon. Kapan Widowati munggah lopos pedang. Lembu Klono Seto. Jebul mung semono. Yen teman kono, aku bakal disilang munggah Ratu Semedang Setan. kabeh para wanudya ana ing praja Semedang. Mestine wae kabeh pakaryamu lah padha rampung ta, Pak. Menika kula badhe matur Rama. Bab kewajiban para abdi menika sampun rampung sedanten
wae bapak bakal tampil atur gila. Apa maneh kowe jejering wanita ana ing Praja Sumedang paring tulodo saka Karam Pradesan nganti munggah ana ing Kutaraja. Kalamun to ana sadengahing tamu aja nganti Awit kaliwan awit menyang Semar. Widyawati lan kowe Widyasari. Sarene iki ana tamu. Lungguhmu dikepenak tunggal. Nyuwun pangapunten sanget. Nggih, Kula tegis kula tambuh. Nembe sepindah menika kula mangertos. Sak temenipun panjenengan menika sinten? Lan pijil saking pundi? nggih. Asma kula Lembu Klonaseta, tebih saking Kabupaten Ngatasangin. Lembu Klonaseta saking Ngatasangin. Nggih, Kisana Lembu Klonaseta tebih saking Ngatasangin. Ngantos panjenengan dumugi wonten ing Sudak nemu kawigatosan ingkang kados pundi kisana? nuwun pangapunten. Yen napa kadumel lepat anggen goswan wonten ing panjenengan. Niat panangkah kula tebih saking Kabupaten Ngatasangin. Pantos wonten ing Gopaku wonten ing Kraton Sumedang. Kepengin ngembun-embun enjang jejawah sonten kang tegesipun. Kepengin nglamar putra putri panjenengan wonten sanes Widyawati napa Widyasari menika. Apa? Dados panjenengan tebih saking Ngatasangin namun kepengin nglamar Atmaja kula Widyawati dalam Amit, amit. sairit sakembaran. Apa? Sajak gumun kowe karo aku. Ilmu nopo Mati. Kok kira kowe mau mati? Wis mati. Aku mati. Aduh, lan sayuta kowe mati. Saka ing tanganmu kebo Klonaseta. Nggih, nuwun sewu Sun Prabu. Nyuwun pangapunten. Isih kula. Panjenengan paring asma sinten Amijil saking pundi? Nggih, kula Gagak Endra saking Kadipaten Jagaraga. Gagak Endra saking Jagaraga. Nggih, Lajeng tebih saking Jagaraga. Ngantos dumugi pendhape Agus badhe nemu kawigatosan ingkang kados pundi? nggih, nuwun sewu saderengipun Sun Prabu. Tebih saking Kadipaten Jagaraga. Ngancake suku wonten ing Kraton Sumedang. Samlebet wonten ing Pendopo Agung Kraton Sumedang. Sejatosipun kula menika tindak nglangke menika mboten. Nanging Sun Prabu sejatosipun kula badhe nglamar putra dalem nggih asma Widyawati. Panjenengan dibadhe nglamar. Nggih. Nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten. Ingkang putra panjenengan kula ingkang rumiyin kang kitahipun kula ingkang dipuntampi. Nggih, nuwun sewu. Yen to babakan menika Najar Klonaseta menika sampun langkung rumiyin tumuju wonten ing Kraton Sumedang.
Nggih. Kula menika ingkang gagah pideksa. Nggih. Kula percaya. Apa? Pedha-pedhet tanggep kalilipan. Nah, cocok. Nggih nyuwun pangapunten di sana. Nggih, pripun? Dipati saking Jogorogo saha panjenengan. Minangka dipati saking ngatasane. Sinasa kula menika gadah putra kekalih nanging boten gaduh. Tegesipun mangke gumantung kalih ingkang atmaja kula gumantung kalian tiyang ingkang badhe nglampahi pramila kula aturi panjenengan kekalih pinarak ingkang kanthi sekeca. Ngoten. Nika Widawati apa dene kowe Widasari? Iki ana piyayi loro kang kepengin nglamar kalawan jeneng sira utawa teges jeneng sira bakal disengkake ngaluhur minangka dadi garwa pramesari. Lah, nek perkara iki nggih iki gumantung kalawan sing lakoni. Saiki sing lakoni sago apa ora lho? sago ya, sago. Sago. Wis sago. Ah, iya, Nak. Iya. Oh, kaya Wih. Ora ngerti Gagah Endra, Gagah Pideksa Sugih Bondo Bandu ana ing Kadipaten Jogorogo. Wis nek mung mlaku, mbok cacat aku. Mbok pincang aku. sapa Sing dhisik. Oh, aku sih. Oke. Kanjeng Bupati atasane. Aku sih. Ora begini. Oh, dipirsani ayo. Aku pincang. Piye? Lah piye? Kok kok nek diatur Sing digo apa? Pasak apa? Sing tau digo wis beda karo Gagah Endra. Mlaku kok ateng ngono. Hai, hai. Macam-macam beda karo Gagah Endra. nek Gagah Sawangan. Oh. Degek kok plencong. Malah kados ngoten to. Coba. Kados piye? Lah mangke niku kangge pisan lak pun boten. Loh. Saya digo apa nih? Bola balik digo. Dinggo tanggung jawab. Sampai pas aku dienggo apa? Aja rusuh pikir. Oh, orang piyene. Loh, Gagah Endra. Gagah gede Pideksa. Yen ngoten kula dereng saged milih Rama. Kula badhe nyuwun tempos kawan dosa dinten rumiyin. Nggih. Lah wong kados ngoten sedanten kok Rama. Lah sedulur wis siji. Ya uga wis 40 dina. Lah aja mung 40 dina. 100 dina akeh gelem opo nek 100? 150 dina aku gelem. 150 dina. 200 gelem. 200 dina. 200? Iya, 300. Sama gelem. Lah kok sak matine gelem kok. Sak matine aku gelem. Bongkok gak dadi bojo kowe. Ayo. Nek kowe kelakon mati, kok wis dadi bojo. Tekku. Ora rasane ya. Nggih.
Wis putih Seneng Ratu. Isana. Kula. Sarene panjenengan kekalih sampun midhangetaken. Menapa iki dados aturipun Atmaja kula Widyawati Dalah Widosari? Nggih. Nyuwun inah sekawan dasa dinten laminipun. Menawi kemawon Atmaja kula kekalih badhe sesuci langkung rumiyin mbok bilih mangke badhe lelados kalih garwanipun. Ngoten. Nggih. Jun, Nggih. Pango Widowati. Aja nganti redo kandham. Nganti redo setakon dosa. Nek sungsang ngono bae. Jun, sama-sama pangestu panjenengan kula suwun. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Semanten ugi kula Sunan Prabu. Yen tuan sampun jangkep sekawan dosa kula badhe sowan wonten wonten ing kraton sedang nggih janji. Jes monggo. Ora usah ndumuk-ndumuk. Wis iki ta oleh. Nggo sang sitir kanggo kuwi wagi. Nggo sang ben betah nek petangku dina. Pangunuh Lur. Monggo nderake Semratu. Nuntang. Diwales to. 40 dina. Ani oleh sudah. Widowati apa dene kowe Widosari? Nawe jangkep 40 dina. Aja
lan samar pamore berkenjong bapak pong baru doyong ditekar wong. Pasar japa sing gawe sapa ngono amlek kodhok. Layak ta layak. Ing kayangan mumbul wang udal hawaning panas. Ing ngarsa padha titah ulana kang padha nandhang prihatin. Sungkawa ing penggalih tuku duren ning pasar Pati warga suran muga-muga diparingi rejeki ngono amlek kodhok. Ato duren dinggo tuku beras warga suran muga-muga diparing ana seger waras ngono amlek kodhok. Kita ulune ngarsa padha kon mumuhung mahasi asepi kersaning Bathara kang slira juga ngono amlek kodhok.
Apa? Ulun dewa saka Karang Tawang. Ulun dewa saka Kayangan ngono. Kowe ora perlu wedi karo aku ngono. Amlek otak unggul kowe hewa. Aku hewa. Kok karena aku mergo Bathara Narada kuwi ora iso ndelok ngono. Kowe ora iso ndelok. Aku ora iso ndelok ngono amlek otak. Lah nek kowe dak elek ya. Lho, ndi ana elek? Lho kok iya? Aku gak apusi ngono amlek kodhok. Kowe dewa apa kowe? Aku Bathara Narada. Saka Kayangan ngumpul mangudal-udal ngono Jaka Kendhil. Iya. Kowe apa? Aku bakal paring pitulungan kelawan titah ulun ing Arcapada. Kang lagi kebak ing prihatin tuladhane kaya kowe ngono. Jaka Kendhil amlek kodhok. Kodhok. Kowe ulung aku. Iya. Dadekno kawruhananmu ngono Jaka Kendhil. Iya. Satemene ngono kowe kuwi dudu anake wong pidak pejaraan. Kowe kuwi rembesing madu tegese kowe turah sing ratu ngono amlek kodhok. Kodhok. Iku garapaning dewa, kowe rasa melok amlek kodhok. Aku rasa elak. Ora usah melok amlek kodhok. Maksa kowe lak otok-otok. Ndak wene ngerti Jaka Kendhil. Iya, Dewa. Ya. Apa sebabe kok raimu cacat sikilmu ina kaya ngono? Mergo alam semono 20 taun kang kepungkur. Ing kraton Tunjung Pura. Ana lelakon kang ora nyenengake. Mergo ratu ing Tunjung Pura kuwi darbe garwa loro. Siji garwa Prameswari, loro garwa Selir. Ing pangajab garwa Selir kuwi kepengin ditadakake garwa kang mapan ing taman sisih tengen sing tegese kepengin dadi garwa Prameswari. Lah garwa Prameswari mau kang asmane Madurekna. Lah garwa paminggir kae jenenge Kumbini. Kumbini kae menungso sing ora ngerti kebecikane liyan seneng uja ing kamurkan. Ing pangangkah garwa Prameswari Madurekna kae ditenung. Kamangka amlek kodhok. Madurekna ditenung kuwi angepasi mbobot sepuh. Neng tenung mau ora kena kelawan Madusari neng kena putrane kang isih papan jroning kandungan. Njur anglairake wujude cacat sikilena. Ora ana liya ya mung kowe Jaka Kendhil. Jaka Kendhil, sarene kowe wis ndak aturi pirsa. Satemene kowe dudu anake wong pidak pejaraan, kowe anake rahku. Tunjung Pura mundhing asmara. Ulun bakal bali Kayangan, Kendhil. Dewa. Aku elak Dewa.
Rambut. Lah iya, Mbok.